Oh
aku ora diguna kiwane pengawan jangan bahasa pinan mangko palabuhan agak papan biguna bangun kuda saya sengkat Semarang indah kota Semarang
Pandhawa unggul ing Prakrata Yudha.
sepele. Yang terang. Ya. Ayo. Akidol kae apa manopolo dewa. Makanane apa onde-onde Jawa. Ayo para kanca taat ning agama. Ayo tentrem budi mulya. Akidol kae apa manopolo dewa. Makanane apa onde-onde Jawa. Ayo para kanca taat ning agama. Ayo tentrem budi mulya. Iki buran apa tak sega buran ngangane. Lawang kowe sing marah-marahi. Lawang kowe sing marah-marahi. Terus kono iki aku mati ayo kanca-kanca kali. Kalau kae wipate perak-perak perak-perak perak-perak. Wite ambak-perak ambak-perak ambak-perak. Ya kene ses. CMK ora umum yo. Suwe pisah tapi saiki ketemu aduh lagae wong bagas nyedak awakku dimana maringi kangen matane sliramu sumati katanya kalian kawan rado yang mangan komisi ayat tangan bisa turun abang nangsa mikir sliramu suwe pisah tapi saiki ketemu bersama Panjak Racingnya Indonesia. Asal Semangat Pak Jai. Ayo Mas Agus. Sekali. Pancasila dasar negeri utama. Undang-undang dasar 45 Bhinneka Tunggal Ika Tanah Tanah Mangrowa. NKRI iku nyata harga mati kanthi asasati jiwa satria sajati rawe ratas malang aku tanggal lapis kantal baris bagian mata mesti habis. Ayo, Kang Budi.
Ye. Rina rindu saking para pamirsa Bapak ingkang kaping kalipun menika sampun dipun katuraken saking para kanca LBS Langen Budi Santoso ingkang wijil saking Kaliwino. Lalugi wonten papager menika saha ngregengaken swasana kraton para kanca saking LBS kathah sanget menika waranggana utawi penyanyi-penyanyi dalu menika ingkang sampun sama rawuh katur kagem Cah Ayu Rina Rindu. Aturaken agunging matur sembah nuwun kalau makiri kanca-kanca lan ugi dhateng sedaya warga masyarakat katur kagem warga ageng JMK Organizer Production. Mas Walfu boten namung audio ngregakaken swasana menika ugi dipun sengguyung kalian setek rejing Mas Apin.